Anggenipun ulang tahun kaping 12 saged rembaka lan kalis sing sami kala. Mekaten ingkang saged kawula aturaken sepindah malih Mbok Bilih. Angin kula matur lan caos pangipur dhumateng para warga masyarakat wonten ing Temuwuh mriki kula tanami rombongan nyuwun sewu rumuturing samudra pasang. Mekaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Thank you.